Selamat malam Sugeng Dalu. Tante. Pripun iki? Anu. Bernyanyi dong, nembang. Request saking sinten mau? Saking Boloseno Group. Oh, nggih. Nggih. Andang-andang lali nggih. Urung apa-apa kok lali. Niki dibawani mboten? Dibawani. Yo, monggo dibawani. Dina Minggu kang tak anti Waduh. pinter golek alasan Waduh, asik. Cakep. ngandar andar anget dukor aku wis ora Yo.
Mbak Nuwun. Waduh aku di WA admin iki. Kon leren jarene. Ora iki job masuk tanggal 12 Februari. 2 clear Ki Geter dan Ki Gading dari Pak Indaryono. Alhamdulillah. Itu tanggal 12. Apa sih iki? Apa peling sih? Apa kijing miring? Apa sih iki? Ya apa peling sih wae ya. Ya. Salang kami pun. Nyuwun swantene Mbak Tatin, Mbak Orisa, Mbak Agnesia. Telu langsung wedian tenan. Wangun. Ki Iki nganggo ngadeg ora iki? Wong nganggo to? Oh iya. Silakan. Monggo jumeneng. Mbak Agnes. Mbak Agnes. Anut. Rukun Islam kang lima geser mboten Mas Gade? Geser mboten Mas? Geser mboten apa-apa. Geser. Sik rada-rada. Situ. Geser ngundak kesel. Oh, geser. Geser nu. Aja pada ditinggalake geser Nes. Pak Parjo meneng wae ya malam hari ini. Pak Parjone nom iki. Ganti rai. Oh enggak, ora ana itu Mbak. Lah kayak Parjo Junior. Tapi kayak lagi ajaran. Rapati Saru. Ayo Mbak Agnes. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji Kang angka loro salat
dene kang katelu Ramadan nindakke poso papat ya kat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna
Mbak Agnes masih di situ. Oh, situ. Kita tinggal kono. Oke. Sama Mbah Canggahnya kita semua. Kok tua banget toh. Monggo Ibu. Monggo. Sama nganu Mbah Cangga. Men ketok tuwek banget le. Sama Oma. ya wis Mbak Prastiwi. Men ketok enom meneh. Mbak apa Mbah? Mbak Mbak waduh. enom. Nggih sugeng dalu Dole Gading. Sugeng dalu. Nggih mugi dados dalang kang misuwur. Amin. Taruna ngungkulana bapa. Amin. Kayak cepet leh mu ngenyek aku ya le. Nggih. Kok dengaren orang ngobong menyan ning pojokan biasanya. Lah menyane rung dicepake kok. Oh iya. Cepakno nggih tak ngobong menyan. Heeh. Nek ora engko tak ngobong sing ngerbab. Ngobong sing ngerbab ya ora apa-apa. Dendam aku terus sing ngerbab. Sing ngerbab melu ngatek ora iki. Wis kuwi le wis ngadeg. Iki kijing miring iki saiki. Nggih. Mano tar miring marem. Ya Ya ora kurang ajar. karo mabur. Maksudnya gitu. Maksudnya kijinge. Nggih. Oh, no. Alon-alon. Arep nyak sike ora. Ah ora, ndak kualat mu. Ngenyek, sak penakmu leh mu ngenyek. Wah ndak Ben kaya kualat mu. suwargi bapak. Aku mbiyen nderek bapak kan isih enom lho bapak, agak ajar mayang. Mbiyen bayarku selawe. Sewengi, sprene selawe. Malah saiki rong bengi le, saya tua saya murah. Ning ya wis ben tak syukuri. Atone disyukuri. daripada ider. Ora apa-apa selawe rong bengi. Besok suwe tolong bengi. Ning ya ora apa-apa le, tak syukuri. Aku kabeh kuwi kudu disyukuri. Nah nggih. Ning sesuk aku tetep dijak ya le arep tuwa. Heeh. Kok heeh. Nah yo jarine kon ngejak. Ya, rakyat tunggu jambak-jambakan. Lah iya. Rake tunggu ngobong menyan kuwi mau kok. Tesih wonten sik dijambak, Bu. Ya, oh. Rambutnya niku rambutnya Ibu kan saya telas to, Bu. Ya Mengke isih ya. brodol. Rakyat tung sithik malah pedes enak. Kok dijambak. Soalnya saya rontok. Ngapa? Aja mesake ya Mas. Kon arang-arang to, Ya Bu. rapat iki. Kowe lagi. Heeh, iki mancing wong trocah. Wis kene tukang trocah dipancing. Kijing. Kenapa niki Mas Gading? Ngene ku mau ndandani kijing. Oh. Tak kira kon jungkel niku. Ya aku tak nggo catet. Monggo Mas. Nggih, monggo. Iya. Nggih. Apa jarang aja omong kok iya.
matur sembah. Kakya trisang kapirangu tinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Loh, iki putu Antasena. Oh, Mbah. Jare kowe neng gone. Waduh, sorry. Jenengku neng lembar sing sebelumnya. Boya ketok Antasena. Ora apa-apa, ora apa-apa. Jare kowe neng gone mbahmu baru rada suwi. Kok ngerti-ngerti sowan rene? Ana apa? Lah kangen karo Kakang Antareja. Neng kok Kakang Antareja kae mau ketoke pamit lunga. Arep nendi kae, Mbah? Oh. Kae mau arep pamit Mbebedak Wono. Nek ora ngerti Mbebedak Wono ya arep neng alas golek buron. Oh, berburu. Sango pistol ora? Iya. Ngapusi nek kuwi. Genah ngapusi. Wong nek Kakang Antareja njaluk duit njaluke aku kok. Wong arep Mbebedak Wono kok le nyandang besus. Genah arep lungada kae to. Mongko Kakang Antareja ki wis janjian karo aku. Nek saku bakal nglarepke aku, nggonku bakal ngawu-awu Sudarma. Sowan ana ngersane Raden Werkudara sing jarene kuwi bapakku. Neng kok malah lencat. Kakang Antareja malah nelapke aku. Ayo, ngaku ora, Mbah. Ora gelem ngaku kelakon tak kueleti kulitmu kowe. Wah, bocah kaya ngono kaune. Ya wis, ngene ya, Nger. Kakang Antareja kae mau sejatine bakal sowan ana negara Ngamarta. Bakal ngestreni dhaupe penganten. Lan mulane kita pancen dilimpekke. Merga Antasena ki nganti tekan saiki durung ngerti tata krama lan durung bisa basa. Mula kita banjur ditinggal. Wo. Begitu to. Nah nek ngono tak tututane, Kang. Kakang Antareja mandheka, Kang. Putuku Antasena pancen bocah sing kodho lan kautenan. Mula Antasena didilapke. Merga bocah kae durung ngerti tata krama lan durung bisa basa. Yen nganti Antasena dijak sowan ning negara Ngamarta ora wurung malah mung gawe wirang. Nanging kok malah wangkot ngeyel. Mongko yen nganti Antasena nututi kekang ning Ngamarta mestine durung ngerti dununge. Apa meneh Antasena wiwit cilik mung urip ning jero bumi. Durung tau weruh kahanan sing ning darat. Prayogane tak tututane. Nger, Antasena, mandheka Nger. Wiwit cilik nganti saiki uripku ya meng ning jeron bumi terus. Bareng aku jedul saka bumi, wah jian.
Jane lho tenan nek iki. Jebul kaya ngene kan. Jembar. Padang, jinglang kaya ngene. Gek dhuwur kaya apa ya? Bunder tur gedhe. Kok yen tak amatke blereng ning mripat. Tur panas rasane. Apa ya, Kang? Gek ngarep bener iki kahanane rungkut. Wis prayogane aku tak mlaku lewat daratan wae. Waduh. Aku mlaku lewat ngalas kok ketemu bangsane apa iki? Awake kulite kuning lorek-lorek, tur duwe siung kaya ngono. Iki bangsane apa? Iso ngomong ra ya iki? Coba tak takonani. Mbok menawa iso ngomong. Kowe iki bangsane apa? Bola ra iso ngomong mung bengung wae. Woi, Dian iki. Diceritani Kakang Antarja nek ngalas ki isine akeh kewan galak. Nek ngono iki mau bangsane kewan. Lah ning ora iso omong tur galak. Ngerti-ngerti nubruk aku. Sajake arep mangan aku. Lah tujune aku iso endo. Malah tak pateni. Welas, jebul kok kok kae jebul banjur akeh kewan-kewan sing do arep nyerang. Kewan apa meneh kae?
Kok gede banget kupinge kae apa kae? Kayak wedian. Kok gede banget kayak tak paranane wae apa ya? Wedian. Wah. Wedian. Wedian. Uy, uy, uy. Ayo. Olit. Ah. Wah. Kewan gede saiki. Arep nyikara aku malah tak pateni. Kewan apa ya iki? Kupinge gedhe ngono kuwi. Kayak nggon irung kuwi kok kaya ana kayu loro. Moncong dawa banget ki apa ya? Wah, Candak kowe. Kelingan aku, Kakang Antareja kae nek udut sok disambung nganggo kaya kayu kae jarine jenenge pipa. Lan jare digawe saka gading. Wah, iki mesti sing jenenge gading. Iki ya genah larang regane gading iki. Iya, endi tunggale kewan-kewan, krubuten aku ngene. Iki ngopo to? Di koncone meneh. Duyung. Wah, sirah ini. Oh,
Antasena. Hei. Sorry, Pak. Aduh. Lah ngertiku ki ya kewane. Nek ya kewan. Jebul Simbah Antaboga to. Mula kok ana ula kupluken iki. Tuas tak kampleng. Wah, kowe iki kurang ajar tenan karo wong tuwa. Ayo Simbah iki wujude kaya ula. Mula ya tak ajar. Ya sorry. Sorry ya ora. Antasena. Gugu karepmu dhewe. Saking kewan isine wana tok pateni kabeh iki piye karepmu? Lah do arep mangan karo aku kok malah tak pateni kabeh. Mbah, kewan-kewan iki jenenge apa? Sing kae mau jenenge Buranana. Kewan seisine wana. Oh. Iya aku padha karo berburu. Neng tangan kosong. Warna-warna tenan ya kewane ya. Ya ana sing nganu, ana sing demung, ana sing nyaron. Komplit tenan iki ketoke. Sing rupane kuning lorek-lorek jenenge kewan apa? Kae jenenge sardula utawa mentega. Mentega apa ayo? Anu. Matengga utawa macan. Macan. Lah kewan gedhe kupinge gedhe, ana gadinge. Kae jenenge bruk. Ngawusi. Ora. Kae jenenge Dwipaga utawa Dirada utawa gajah. Oh, payu larang ya gadinge. Ya moga-moga nek gading sinau terus iso payu larang. Terus iki sing kaya aku iki jenenge sawer utawa ula. Iki klebu bangsaku. Merga ulun iki dewane ula. Padha sing ngethuk. Nanging ulun wujud naga. Oh. Terus kewan cendhek ireng ana sungute kuwi. Kuwi jenenge genjik. Roho utawa celeng. Oh, celeng. Terus sing mabur nyamber-nyamber kuwi apa? Kuwi jenenge Garuda. Nek gedhe Garuda, nek cilik manuk. Oh. Nek gedhe jenenge Garuda, nek cilik manuk. Dadi gedhe karo cilik ki manut kebutuhannya, Mbah ya. Ais, ora aneh-aneh. Nah, Antasena. Jeneng kita mboya kena mateni marang sepadaning titah. Utawa mateni kewan-kewan merga kewan-kewan isine pono kuwi ya diayomi dening negara. Lan uga diayomi dening pranataning negara. Oh lah. Ora ngerti kok. Terus kebaca tak pateni iki piye? Ya wis, mboya dadi ngopo? Neng besok meneh ora kena ya, Ger. Ya wis, nek ngono aku tak bacutke nututi Kakang Antarja. Kita bakal nututi kadangmu neng negara Ngamarta. Heeh, iya. Wis ngerti negara Ngamarta ki ngendi? Oh iya ya. Burungnya aku. Lah durung ngerti wae kok arep nekat. Lah wong nek wong ki nek yakin suwe-suwe ketemu. Kita saiki aja lumaku lewat darat. Nanging lewaton jeron bumi lan kanggo titikan yen kuwi bumi negara Ngamarta. Jeneng kita aja pati-pati jedul lamun durung ana lemah ingkang gandane arum. Bagya trisangka pirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning pamono. Aku supaya mlaku lewat jeron bumi lan aja jedul yen to durung mambu lemah sing gandane wani. Iya, mengkono, Ger. Oh, ya. Yen ngono nyuwun pamit pangestune Simbah tak suwun ya, Mbah.
Alhamdulillah. Ketemu meneh ning wayangan Celimen warga laras. Sesasi ya. Aku karo kowe pentas perdana ijen. Biyen kae iki awake saiki ditangkap meneh. Yang kedua kalinya. Alhamdulillah. Mula awake ya kudu sregep sinau, ngudi terus pamrih ben terus oleh job meneh. Heeh ta, Gang? Jos nek iki mau tenan ndak bohong aku. Ndak bohong tenan. Cocok. Ayo, sapa meneh sing arep nanggap? Kena nggo kegiatan nih. Promosi sik. Lah bulan Februari iki jan sepos pispen nih Februari so ora saiki. Ya, ning ngene renggong sadurunge maturake akeh aja nganti lali. Nyuwun wedal sekedap katur sedaya kemawon monggo sareng-sareng kintun donga kagem almarhum Bapak. Mugi-mugi sowanipun Bapak kula almarhum Ki Sena Nugroho wonten ing ngayunaning Gusti dipun paringi pangapunten sedaya dosa kalpatanipun. Dipun tampi sedaya amal kasaenanipun. Satemah dados seda ingkang husnul khotimah. Amin. Khususon ila ruhi Bapak kula Ki Sena Nugroho bin Suparman. Al-Fatihah. Cekap matur nuwun. Dene sampun paring panjurung donga pamuji kanggo awake dhewe. Oh iya. Jare kowe wingi bar opnam. Oh ya asem tenan. Aku wingi kena DBD. Neng oleh donga pangestunipun pepunden lan sanak kadang alhamdulillah aku wis mari. Wingi aku disangoni obat sing jenise parasetamol, jare nek diombe nek pas panas. Wah aku sumuk, tak ombe cah kendel padake. Ayo saya sumuk. Aduh. Bismillah pokoknya, sehat terus. Tetap semangat belajar mayang, neruske sing dadi kekudangane Bapak, dadi dalang kaya Bapak. Terima kasih bundaku, Ibu Agnes. Nggih Bu nggih. Mangga Bu. Mangga. Terima kasih warga laras, terima kasih streaming DSKSN. Terima kasih Boloseno Group, terima kasih iki sing spesial. Sing genderi lho. Mbah Geter sing wis telaten gaweke naskah aku. Pokoke matur nuwun sedaya, pangestunipun kula suwun. Karo iki ana pengumuman. Pengumuman. Sik buka HP. Bahwa nanti sehabis wayang Celimen rombongan kru warga laras akan berangkat ke Lumajang untuk penyaluran dana donasi Semeru. Mohon doa restunya agar diberi kelancaran dan keselamatan. Semoga menjadi berkah dan bermanfaat bagi semua. Amin. Aduh. Wis ya Geng ya, Geng. Gek sebo ya. Wis. Polo kowe. Joget dulu dong. Moco sik. Dari Boloseno Group buat Mas Gading. Semoga selalu diberikan kesehatan. Amin. Kemudahan dan keringanan dalam rangka meneruskan perjuangan Bopo Ki Sena Nugroho. Tetap semangat untuk mewujudkan cita-cita almarhum sebagai taruna yang mampu ngungkuli Bopo. Request tembang lali janjine ingkang nembang Bu Neti. Asik. Cakep tenan. Asik. Goyang iki engko. Iki ana meneh iki, Gong. Saking keluarga ibu-ibu pejuang keluarga Taiwan. Sampun mlebet transfer 500.000. Rekening Mbak Elisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Petro, derek Bang Ayu Bagio, mugi Mas Gading Pawukir tansah bagus.
waras, sukses. Amin. Ugi warga Laras tansah guyub rukun, kompak, solid, eksis selamanya. Amin.